Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li wa liwalidayya wa limashayikhi wa lisairil muslimin wa la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim rabbi hab rabbi yassir wa a'in ya kareem amma ba'd. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدين والدنيا والآخرة. والشريعة هي المأمورات التي أمر الله بها. Wal manhiyatul lati nahallahu anha. Balani dawuh inna tariqa syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun fasma' laha ma mutsila. Sarai ngentikane wasyari'atu hiyal ma'murat. Wasyari'atu tawi syari'at. Syari'at itu tatanan, aturan, undang-undang. Sinti maksud syari'at itu hiyal ma'murat. Iku piro-piro perkara sing diperintahake. Tindakan-tindakan sing diperintahake. Maksudnya makmurat alati tegese barang rupane barang amara kang wis merintahake Allahu sapa Allah biha kelawan alati yaiku semua hal semua tindakan sing diperintahake dening Allah untuk dilakukan makmurat wal manhiyatu lanane manhiyat jadi syariat iku makmurat karo manhiyat nek makmurat iku iso wajib, iso mudune nenggone
sunnah. Lan manhiyat larangan, wal manhiyatu lan rup nomor loro rupa manhiyat barang-barang sing dilarang, sing dicegah. Alati rupane barang naha kang wis nglarang, wis nyegah Allah sapa Allah anha ngedohi saking alati. Hal-hal yang diperintahkan oleh Allah untuk dihindari, untuk dijauhi, manhiyat. Jadi syariat niku isine perintahe Allah sekaligus juga ana larangane Allah. Enggak ada perintah, enggak ada larangan. Iku syariat. Enggak ada dalam ditindakake, ora sekedar diperhatekno tok, ditindakake. Wa tariqatu utawi tariqa al-jaryu ala dhalika wal-amalu bihi. Wa tariqatu tawi tariqah. Jadi maknanya tariqah itu ya metode, tata cara, upaya. Al-jaryu iku melaku. Lemlaku ala dhalika na tepi ingatasi mengkono-mengkono makmurat karo manhiyat. Wal-amalu lantegesi itu mindak, nindakake bihi kelawan dalika. Ya tarekat itu apa? Tarekat yang meraktek no syariat itu mau. Nah ini kadang-kadang orang wedi melu tarekat itu apa wedi. Enggak rumah sana tarekat itu ada barang yang tersendiri ini rumah sana. Sebelum orang, ini punya bodoh aja. Cuman ada kelebihan, ada keistimewaan. Tarekah kalau syariat jadi siji, ora terpisahkan. Mau pengertiane syariat kau tak? Syariat ku aturane Allah. Aturan ku yo ono larangan, ono perintah. Aturan. Nah, pelaksanaane ku disebut tarekah. Ono iki pengertian singkate ngono. Tarekah ku apa? Tarekah yo nandangi nandangi aturannya Allah mau piye, artinya piye berperilaku sehari-hari sesuai dengan aturannya Allah, diperintah piye, dilarang piye, ya, itu dilakukan tiga tekno kucing toreko nengko ono penjelasan di nengko dengan Petrus wal haqiqatu mereka mau sendi bahas mau jalan menuju ridhani Allah itu rupa syariat tarekah hakikat kan kopiye ku lagi terangkan wal haqiqah itu tapi yang disebut haqiqah hakikat iki anu metodologi menuju ridhani Allah iku ana istilah syariat ana istilah hakikat ana istilah tarekat. Ku terus mlakune piye mangke diterangke. Wal haqiqatu ta haqiqat nadruhu li bawatinil umuri wa syuhudul fi'li minallahi. Utawi haqiqat nadruhu iku oleh mandeng seseorang iku oleh mandeng wong iku mau mandeng melihat libawatinil umuri maring pira-pira jerone sekabehaning perkara jerone ku ya ora jagane ku tampilane jerone ku apa ya sing ora tampil wasuhu apa sih iku wasuhudil fi'li lasuhudul fi'li lan tegese nyekseni tindak semua tindakan mau disekseni minallahi saking Allah hakikat ku artine ngono lho sing ditingi ku sing dak ketok apa sing dak ketok iku yaiku bahwa semua hal apa wae
iku saking Allah Ta'ala. Wabih saking Allah Ta'ala. Mas apa wae ora ana sing lepas. Bu. Nah, pandangan sing tekan semua niku arane hakikat. Dadi engko mlakune menuju ridane Allah ku piye carane? Engko diterangake yaiku mraktekno syariate Allah Ta'ala dengan kesungguhan, ketelitian, dengan akhlak. Tur ora iso lepas sangka keyakinane bahwa kabeh iku kersane Allah. Dadi piye maksude? Dadi ngene iki sedurunge tekan pasale ya ya tak terangno sithik-sithik. Dadi ngene lho Pak Kakek. Koe aku iki wis mlaku kehidupan sehari-hari cuman ora ati dununge lho. Wis pokoke mlaku. Nah, iki ditunungno ngene lho. Koe aku iki ngesokake agama, beragama. Apa ae ya. Ya senajan le ngenali tentang aturan agama aku ya tidak belum bisa 100% banyak yang belum diketahui. Tapi seorang-orangnya sing pokok-pokok, sing gede-gede kan wis ngerti. Apa cung kewajiban sholat, kewajiban puasa, kewajiban birrul walidain dan sebagainya sudah ngerti. Nah, kewajiban saling menghargai, tidak boleh menyakiti, ngomong sing apik dan sebagainya sudah ngerti kabeh. Wis mlaku iku. Wis mlaku, iku jenenge wis ngamalake syariat. Lah, ning nek ling ngamalmu ku asal, iku jenenge lagi syariat tok. Tapi nek ngamalno iku mau memang dengan kesungguhan, ketelitian. Kesungguhan ketelitian kan menyangkut ngene lho. Menyangkut ngene. Apik karo luwe apik. Iku nek wis tekan tareka iku milih sing luwe apik. Mun tareka. Ora kok asal mlaku ora. Nek syariat kan umum. Syariat iku kan ana fadil ana afdal. Lha iki apik luwe apik. Terus piye? Nek kowe aku ya milih wis asal apik. Sing penting sah anane. Nek kowe aku kan sing wis sah. Nah, iki tak ngono, bareng tekan tarekah bareng iku ora mikir asal sah. Tapi piye bisane luwe HP. Ibaratne kowe ning ngombe kowe piye banyu putih kowe gelem. Ana diwehi gula lah manis, mosok kowe emoh. Malah mbok loro. Mas manis kowe enak, jembok ono es bareng. Seger. Oh, ora ujug-ujug susu sisan, misale ngono. Saya enak, lha ngono iku sing ngene peningkatan. Iku contoh bertareka. Dadi wong tareka iku ora ngasal mlaku kok ada. Lha iku kudu meningkatkan mutune. Iku tareka. Terus kowe iso ngono bisa mlaku ngono iso. Ora berarti itu dah iso kok. Cuman engko nek istilah tareka, engko ana istilah sing mengkhususkan sing dadi intine mlaku iku kan istilah tarekah tersendiri walaupun tidak terpisahkan ya. Iku kan tarekah, syariat, hakikat tidak ono sisi. Pancen bener ngono mlakune ngono. Mlakune ngono pancen. Tapi engko ono perbedaane antarane wong sing bertarekah karo durung bertarekah engko ono bedane. Sekalipun kepodo tindakane lho nggih. Sing durung bertarekah kaya kowe-kowe iku mau wis mulai berusaha lurus sing luweh hati. Iku ya sing ngene takrife takrif bertarekah, tapi durung takrif tarekah sing istilahi, sing istilah khusus ngoten. Isih istilah tarekah dalam bentuk umum niki wau. Saged ra sampeyan saged sak kowe-kowe iso tumindak lebih baik kowe iso. Nah, contohnya, kaya di antara sekian kono sing seneng nganggo pakaian putih. Kono ndak nganggo pakaian putih ora marem. Iku jenenge kan cari yang lebih baik. Nah, ana ora kok sing penting sah. Nek pandanganmu sing penting sah, iku lagi syariat murni. Durung tutuk ring tareka. Ngono ati.
Kok ana pengertiane engko. Iki ngisor iki fasari aton akhdun iki. Yo fatari katon terus engko. Tapi wis suwe. Ana anggere sak be tak maknani tak terangno ya cepet. Cepet bare iki sarae diwaca. Kedarung salah nyarai meneh. Salah nyarai meneh di hasiai. Yo bu kedarung. Terus piye berarti iki kanggone sak kowe sedurunge nganggo tarekah sing dalam bentuk khusus iku janjane iso mlaku tarekah dalam arti mau nggih lebar syariat berupaya untuk yang lebih baik. Salat ijen ku sah ning kowe rugine kok loro jamaah. Ada? Jamaah nek kene ku sapi, tapi kurang marem bareng masjid ya. Mau kisah tareka orang kok semua tu kerasa. Pitulikor nak kena pitulikor orang. Pitulikor yang nak kena, kalau pitulikor yang nak masjid itu. Kena pitulikor nak kena, ikut dari sang gugur aje fardhu kifayah. Tapi nak kering masjid, gugur no fardhu kifayah. Masa podo ni bu. Anak buat agak podo masjid itu apa ayuan? Wis sepi ya, wis padha kabeh tek wong milih nang omah. Nah, ini berusaha meningkatkan mutu iku tareka. Terus piye? Ya, terus gandengno karo hakikat. Ndung piye? Lakune le mutu mindak iku dengan kesadaranmu sebagai hamba Allah wajib tunduk ring Allah. Kon wis temandang iso temandang api yakino kabeh iku kersane Allah. Nek nuju kepleset kurang apik utawa malah elek, aja mbok akokno ring Allah. Ning balekno iki gara-gara aku ora ceroboh. Ngono carane. Maksude mau nggih nadruhu libawatinil umur kabeh dibalekno ring kersane Allah kabeh. Ning dengan catatan nganggo akhlak yaiku nek apik onekno saking Allah tapi nek elek onekno teko awake dhewe ku akhlak aja terus kuabeh terus digo pusane Allah senajan kuabeh kabeh saka Allah kabeh tapi dak oleh kul kullu min indillah kabeh saking Allah tapi ayat berikutnya ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayiatin famin nafsik kira ngono ra jus 20 ora salah niku ora salah nggih nggih lah ya sing do apal iku lho aku ora apal kok cuma dek sore pas bar maca ngerti nggone nek sebelah kiwa ngisor ra ya lagi bar maca dek mau ngerti qul kullu min indillah famaliha ula iki terus ngono ngono nggih ora salah. Terus mandek ayat terus ma asabaka min hasanatin aku ora hafal deh sangger pokoke ngono. Dadi hakikine kabeh iku saking Allah kersane Allah taala kabeh. Ora ana sing lepas. Ning kudu di sopan santun ning Allah. Nek apik onekno sangka Allah, nek elek utawa kurang apik onekno teko awake dhewe. Nah iku akhlak. Lah akhlak niku kok mbok ana bae, ana faedahe. Apa? Nek apik mbok sampaikan ring Allah, iku akhire kowe dak rumangsa iso. Dan semangatmu semakin tinggi. Mergo rumangsa dak duwe lho. Iku semakin sadar. Akhire kowe seneng nglakoni apik. Tapi nek sembarang mbok balik ning Allah kabeh, elek-elek mbok balik ring Allah, ya blubah kok. Lakone elek, kersane Allah ngene re. Engko ya bali ne, nomor 1 wong lakone elek kok di sandara ring Allah, iku nomor 1 tujuane ben ora dipaido. Ben ora diseneni, ben ora dihukum. Karepe ngono. Ane aku dak ngono, nek ana wong dalil gini nang kowe kok ora gelem nyapu, kersane Allah ngoten ne, Pak, woblak. Gue ngeplok pak, kesannya Allah ngono deh, ngono kan, pak Amra, gue kira misah-misah, lo misah-misah, kesannya Allah ngono, suado, kok nyado, kesannya Allah ngono, ya barbaran ya,
kedua-duanya nganggo hakikat kabeh. Bubar ra mandek-mandek, pikir negatif kabeh. Iku akibate ngono, dak. Ya, karepe ben ra dipaido, ben ra dihukum. Ternyata tetep dihukum mergo nganggo syariat le. Kan ngono. Nah, terus nomor loro ne nomor isi ben ra dipaido, ben ra dihukum, nomor loro menimbulkan rasa untuk mengulang kembali. Engko mesti balik neh. Kenapa? Mergo dhewe mau muni sangka Allah. Tapi ini apik teka Allah. Iku dak rumangsa dia apa-apa, engko bangkit kembali. Tapi nek elek kesangka Allah, kok balik meneh. Mergo dhewe ra rumangsa bersalah. Ngono, iku akibat, iku faedah. Faedah kon kategori nek apik sandarno ring Allah, nek elek sandarno ring awake dhewe. Ngono iku dilatih. Nek iso dirangkepno kabeh, la iku lagi disebut thoriqun ila Allah. Nek durung saged we, isane syariat-syariat tok ya lah dibangudak. Ngono ra aja terus dak kanggo nang neraka iso ngono ra. Wancane isane iku kelas iku. Kelas iku. Aja terus mbok fonis negatif ta. Isane iku. Isane lek syahadat tok ya lah. Islam KTP ra. Syahadat tok ya lah. Nyatane dhewe menghormati sesama muslim ra ya. Senajan jung iso nglakoni syariat lah dibang ora. Nah, ape kok si Islam. Wes ya dan seterusnya. Terus fa qauluhu ta'ala ta'liman li ibadihi iyyaka na'budu mura'an fihi dhahirus syari'ati li'annahu mandhurun fihi ilal kasbi dhahiri alladhi huwa fi'lul 'abdi wa qauluhu iyyaka nasta'inu mura'an fihi alhaqiqatu li'anna fihi tabarril 'abdi min haulihi wa quwwatihi wa syuhudu annal fi'la la yatimu illa bi ma'unatillahi wa quwwatihi. Fa qauluhu ta'ala mongko utawi dawuh Allah ta'ala le dawuh ta'liman krana mulang krana ana faedah maringi ilmu lan ibadihi maring kawula-kawulane. Dawuh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surat Fatihah niku. Sing iyyaka na'budu dawuh Allah sing rupa iyyaka na'budu iku mura'an fihi dhahirus syari'ati. Mura'an iku direksa fihi ing dalam dawuh iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu maknane namung dateng panjenengan nak budu ngawula sapa kita menyatakan bahwa hanya padamu kami mengabdi muni ngono iku mura'an iku direksa fihi ing dalem dawuh iyyaka na'budu. Nalika ngonekno iyyaka na'budu niku apa sing direksa dhahirus syari'ati apa dhahire syariat apa tindakan lahiriah yang karena syariat. Jadi muni iya kana budu iku ngetokno syariate li'annahu karena sak temene dhahiru syariah mandurun iku ditingali fihi apa dhahiru syariah ditingali ilal kasbi maring tindakan al-dhahiri kang nyata aladhi rupane tindakan nyata ku apa? Aladhi rupane barang gua kang utawi ladhi fi'ul amti ku tindakane iku penggaweane si hamba iku mau mergo pengabdian iku kan pekerjaane menusa seakan-akan menusa lebih kekuatan bisa bertindak dan sebagainya sehingga iso ngelakoni syariat.
Iku berarti ngetokno syariate, ngetokno wis tampilan yang nyata yang bisa dilihat. Iku iya karena itu. Lah nek mandek ngono tok iku berarti apa sih jenenge? Ngetokno keangkuhane. Ngetokno keangkuhane piye? Bahwa saya bisa mengabdi. Saya bisa bertindak. Ning aku le bertindak hanya kepadamu. Soalnya kepadamu kami mengabdi. Api pengangkuaniku, tapi dibalik itu ono pengertian bahwa dirinya ini punya kemampuan untuk bertindak, untuk mengabdi. Oh, jadi itu zahir syariat itu. Dan wa iya karena sain, nah kita rusai. Wa qauluhu utawi dawe Allah. Iki dawuhe Allah sing diwarahno ring hambane supaya diucapno. Ana ora kok dawuhe Allah kok Allah terus muni ngono. Ngring sapa engko? Ala ya, dawuhe Allah ning diwarahno ring hambane ben hamba iku ngumuni ngono. Ngono kuwi lah gampang kok ngono piye? Wah, gampang. Wong tuwa mari anake le ngono. Ya ta? Ngono. Si ibu kalau jajan enak anaknya mau ibu aku pari iki aku udah pak gerak aku piye motor piye dari sama motor bu nyuwun bu ngono iku le ngono ku wong tuane jalur sapa kan marah tok ra ibu nyuwun bu kangge kula bu sing aku matur sing apik ngono ditiru lu sinane kan marahi ora kok wong tuane ku jalur ibu sapa marah tok. Jadi Allah nanti kan iya karena abudu wa iya karena sain iku marahi ring hamba ini melalui takliman mau lagi ya. Kenten sing dawa sing wa iya karena sain mura'an iku direksa fihi yang dalam dawa iya karena sain namung dateng panjenengan nasainu nyuwun pitulung sapa kita tembung jaluk tulung iku bisa dirasakno bahwa iku mengakui tidak punya kemampuan. Ana lagi, misalnya tolong ya aku deh. Niku berarti keterbatasan. Mulai jaluk tolong. Nek rumah saya tidak terbatas, lah rasa jaluk tolong. Nah, iku iya ka nasain. Nah, kalau niku aku sih tidak usah al hakikat itu apa? Hakikat yang sesungguhnya. Di anna fihi karena sak temen iku ing dalam dawuh iyyaka nasta'in tabarril abdi tabar tabarrial abdi tabarrial abdi tabarra ya tabarra tabarrian nah tabarria ya ra isime inna tabarrial abdi asale tabarru tabarruwa, tabarruan, tafa'ulan, lalu tabarrian. Ini suka dilulu diwe, lalu. Tabarrial abdi apa? Apa? Lepase, lepas totaling hamba. Lepas total, ikut dengan kata lain, cuci tangan. Coba. Cuci tangan itu kalimat yang menunjukkan lepas total. Lepas total itu beda melu-melu. Orang-orang kaitannya. Cuci tangan. Lagi, tabarrial abdi apa cuci tangannya si hamba. Kalau tulis cuci tangannya si hamba, kalau bisa bingung. Loh, ini ada wijik barang. Loh, ngono. Ya. Lah ini tak mana ini sing cetok. Tabarrial abdi apa lepas apa lepas totaling hamba. Lepas total ya sama sekali hamba dak duwe lepas total. Min haulihi saking saking kekuatane haulihi saking upayaning. Saking upayane si hamba, wa kuwatihi lan kekuatane si hamba. Jadi si hamba itu
menyatakan bahwa dirinya sama sekali tidak punya kemampuan, tidak punya kekuatan, tidak bisa, tidak sama sekali tidak punya kemampuan untuk menghindar, dan juga tidak sama sekali tidak punya kemampuan untuk menerima, bertindak dan sebagainya. Pusingan tabaril abdi. Wasuhuda li anafihi tabariya wasuhuda. Wasuhuda anafi'la. Lanyak seni mengerti sing jelas turwani tanggung jawab suhud ya. Ngerteni sak temene suhuda anal fi'la lan nyekseni sak temene kabeh tindakan rayatimu iku ora sempurna ora terjadi apa fi'lu illa bima'unatillahi kejaba kelawan pitulunganing Allah wa quwatihi lan tegese kekuataning Allah. Meyakini bahwa semua tindakan iku ora iso terjadi kecuali karena kersaning Allah. Wis ngene hakiki. Dadi piye? Dadi kowe muni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in utuh wis. Ya ana syariat, ya ana tarekah, ya ana hakikat. No, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nek diringkes meneh malih lillahi la. Sing lillahi iku na'budu, sing billahi iku nasta'in. Dadi malih lillah billah. Mereka tak urekan dohu, pokoknya disingkat malih lillah billah. Kalau dia mati panjang ini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala al-musannif rahmatullahi alaih. Walhasilu yajibu alal abdi ayya'mala bijami'i ma amarallahu bihi wa yajtaniba jami'a ma nahahu Allahu anhu. Lakinnahu la yu'lahidu anna amalahu waladhi yunjihi wa huwa alladhi yudkhiluhu aljannata walaulahu lama hasala lahu dhalika bal yulahidhu bil amali imtithala amrillahi lahu biqaulihi fa'budillah mukhlishal lahuddin dan seterusnya tu Allah. Walhasilu utawi hasile utawi cekak cukupe singkatnya yajibu iku terus yajibu wajib alal abdi ing atase siji-sijine hamba ayyamala apa yang tatu mindak sapa abdi nindakake bijami ima kelawan utawa ing sekabiane barang amara kang wis perintah Allah sapa Allah bihi lawan ma. Jadi hamba iku wajib nindakake perintahe Allah wa yastaniba lan maneh wajib ngedoi wa an ya ma ya jistaniba sapa abdi jami ama eskapi barang nahahu naha kang wis nglarang wong wis nyegah hu ing hamba Allah sapa Allah disegah anhu sangking ma. Jadi bahwa hamba iku wajib melaksanakan aturane Allah, ngono ya. Sing wajib apa dilakoni, sing sunnah apa dilakoni, semenoko sekaligus menghindari hal-hal yang dilarang oleh Allah, baik itu yang haram maupun yang makruh. Nek wis ngono terus lakinnahu la yulahidu anna amalahu waladhi yunjihi. Lakinnahu tetapi ini si hamba iku mau la yulahidu iku orang lirik. Orang lirik kurang merhatiake, ora duwe perhatian.
Mesti di mana ini ngelirik, bang ngelirik kan mergo perhatian, dan perhatian bisa ngelirik. Agak ngelirik pak, ya orang ada wani langsung nih, langsung kan ketok. Tapi ngelirik itu berarti perhatian, mudah perhatian bisa ngelirik. Perhatian. Lakin nahu la yulahidu ikura merhati ake. Orang ngelirik, sopo abdi anna amalahu ing sak temene tindakane si abdi. Waladhi iku perkara iku barang yunjihi kena yunajihi kena kang bakal nyelametake sop apa mau aladhi amal ya hi ing abdi mau wahuwa lantek kesemane ngamaliku mau aladhi iku barang yudhikhilu kang bakang lebokake apa aladhi hu ing abdi aljannata ing swarga walaulahu umpama ora ana apa tindakan mau lama hasala mongko yakti ora terjadi lahu kedue abdi dalika apa mongko mongkono wilujeng saking neraka sekaligus mlebu ing swarga. Iye maksude. Dadi hamba iku kudu nindakake syariate Allah. Ning dak oleh ngarani, lho, dak oleh ngarani bahwa tindakane iku sing dadekno ndike terhindar dari neraka sekaligus dadekake ndike mlebu swarga. No, jadi piye? Ya mau nomor hiji ngesake dawuh. Nek wis ngesake dawuh, ora duwe ra oleh dianggapan bahwa ngamale iku sing dadina jaminane ndike mlebu ring swarga. Ngene iki, meniko aja nung salah tampa sambil ngantuk lho. Berarti ora ana gunane ning ngamal. Wong ora jaminan ning swarga ngantuk ring ngaji ngantuk kudu ngerti dadi merhatekno penuh tetep tumindak tunduk ring Allah ning no atine kudu keyakinan bahwa ngamale iku bukan jaminan keselamatan dia dari neraka juga bukan jaminannya ke surga. Ada yang sia-sia, mboten kok sia-sia lah apa? Wong pancen perintahnya kan ngelakoni, ora sia-sia. Neng bukan jaminan, delung piye? Bal yulahidu bil amali imtithala amrillahi lahu. Bal yulahidu sebaliknya ngelirik atau merhatiake sapa mau abdi bil amali kelawan oleh ngamal ngelirik atau merhatiake no imtithala amrillahi ing ngesake perintahe Allah perintahake lahu maring abdi. Jadi bali piye ya mau pancen aku abdi kok aku makhluk kok ya tunduk karo Khalik. No aku makhluk kok ya tunduk karo Khalik. Nek tunduk kowe dilebono neraka piye? Ya lah pokoke kan aku wis tunduk ngono nek cara wong diene diomong ngono. Mungkin kowe kok sregep salat iku nek dilebono neraka piye? Ora peduli wong aku ring salat ku mergo ngestake dawuh. Ngono. Ya, ngestake dawuh. Maksudnya imtithal alhamdulillah. Perintah Allah nanti biqaulihi kelawan dawe Allah dawe fa'budillah mukhlishal lahuddin. Fa'bud mongko ngawula sira Allah ing Allah. Ring ngawula mukhlishan hale murniake mengkhususkan lahu karena Allah murniake ad-dina ing oleh beragama. Ad-din ring maknani ing oleh beragama.
Artinya piye? Artinya yang melaksanakan agama ya hanya karena Allah, karena perintahe Allah, karena ngestokake aturaning Allah. Fa'budillah mukhlishal lahuddin. Wa in asabahu ala amalihi. Lan lamun ganjar sapa Allah ing abdi mau ala amalihi ing atase ngamale, nek itu ganjaran piye? Fahuwa mahdhu fadlin minhu. Mangka utawi ganjaran iku fah mahdhu fadlin iku murni peparing kelebihan minhu saking Allah. Ipacen hanya murni itu pemberian Allah, bukan karena ngamalmu. Nah, karena ngamalmu berarti Allah mbok sogok. Ya ora? Mbok sogok mbok suap. Aku mbok suap kowe iku tak tandang gawe iku sing nyeki Allah kok. Malah mbok suap ku piye ora iso. Nah, ini semata-mata karena tunduk ring Allah. Nek diganjar ya ganjaran iku ya semata-mata peparinge Allah, fadale Allah. Wa in aqabahu ana maksiat. Wa in aqabahu lan namun nyiksa sapa Allah ing man ing abdi sing maksiat, fa mahdhu adlin minhu, maka iku murni keadilan, keseimbangan minhu saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek tindakan buruk iku terus diwenehna keseimbangan balasan. Tapi nek tindakan baik ora diarani balasan apa? Fadale Allah mau balik nek apik ora rumangsa apik, duwe apik, tapi sing duwe apik namung Allah. Sehingga piye gawe Allah kok aku diganjar ya Allah ora ya Allah. Terus diganjar padha ya mesti diganjar wis dijamin Allah kok. Ngene ora usah loro, kenapa? Wis dijamin kok mbok loro. Nek mbok wis dijamin mbok loro, berarti kowe dak percaya karo jamin. No, utak-utake ngono. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Nah, pol-pol terus la yus'alu. Ora ditakoki sapa Allah amma yaf'alu saking mengenai tindakannya Allah. Allah, tindakan Allah tidak bisa dipertanyakan. Sebab apa? Lah apa mau pertanyakan? Ini mau pertanyakan tapi gugat ring sapa? Ora iso, pancen kabeh ring Allah kabeh. La yus'alu amma yaf'alu, tapi fahum yus'alun. Sebaliknya makhluk malah diminta pertanggung jawab. Penting ngono. Nah, itu karena semua wewenang Allah. Kita tahu kita kudu mubeng lagi, nek pak nggak tahu teh tidak cocok ya bingung. Tahu kita kudu langsung diubeng deh. Wallahu a'lam bishawab. Sebenarnya sih mereka aku ana acarane nimbal ya. Tak esui jebule kene durung salat. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ni'amillahi wa idlali salatan antutahira fi suduri nabihi min jami'i sifati ma'alam turdika ma'alam yudhi wa nawwir qulubana wa munjibana binurika wa binuri wa ahyiha binuri ma'rifatika wa ma'rifati wa mahabbatika wa mahabbati wa luzum fi dhahirina wa batinina fi ta'atika wa ta'ati wa tawami khidmatika wa khidmati waqfina bihi fi hayatina wa ba'da mamatina anta hasbu fi dunyana wa fi akhiratina hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir ya latifan bi khalqihi ya aliman خلقه يا خبيرا بخلقه والذبنا يا لطيف يا عليم يا خبير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.